alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para guru, wabil khusus doyo tokoh-tokoh masyarakat desa Jatisari, kecamatan Geger niki. Oh ya, gue kleru di sini ya. Di matur suwun Pak, Desa Jatisari, Kecamatan Geger, Madiun, mugi-mugi sedaya para tokoh-tokoh pinaringan kesehatan dohiron wa batinan. Lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah manfaat ilmu dipun beliau-beliau. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati wabil khusus doyo pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Letkol Kusbandono, wonten AKBP Muhammad Ridwan, wonten Kolonel Infantri Rama Pratama, wonten Insinyur Tontro Pahlawanto, wonten Bapak Edi Suprianto, wonten Kapten Infantri Taryudi, wonten AKP Afin Khairuddin, wonten Letkol Infantri Maina Helmi, wonten Bapak Puguh Wijianto, wonten Bapak Eko Aristiawan, lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarrom Romo Kiai Ahmad Zarnuji, Romo Kiai Ali Muhajir, Romo Kiai Hobet, Romo Kiai Reza, Romo Kiai Huda, Romo Kiai Arif, lan sedaya mawon tokoh-tokoh ingkang boten saged kula sebut asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Desa Jatisari, mugi-mugi tanggi-tanggi tepale sedaya ingkang nderek nyengkuyung acara dalu punika dipun lintoni rezeki ingkang lan kathah lan barokah. Lan mugi-mugi dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah, para hadirin ingkang rawuh, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah, ilmu ingkang nyelakaken kita sedaya dhateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya dipun takdir kalian Allah saged kempal sareng-sareng minangkani tasyakuran, kirim donga dhateng para sepuh, dhateng pahlawan-pahlawan terdahulu atas bentuk syukur kita semua dalam rangka kemerdekaan Indonesia yang sudah kita nikmati selama 79 tahun niki dengan keadaan sehat wal afiat. Biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kaula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kula nggih rada heran karo wong Madiun niku. Kula niku mriki meh kaya bedina, suwi-suwi rasane kaya wong Madiun. Kaya wong Madiun kaya ora waleh mboten kula. Niku kula kaget. Dugi tangi dilem nyawang mriki kok rame panggungnya kok ya gedhi men. Ndik wingi rumah kula niku tas kok Madiun to kula niku. Ya sekitar-sekitar mriki. Lah nggih, ilang kencang ya. Lah niki kok ya akeh neh. Ini iki godho nyapa to sire iki godho nyapa wong. Demen tenan panjenengan. Jeneng Madiun mesti ngene iki, enek seragam umbul-umbul ini lari-lari-lari ini saking semangate mak.